Iki kudune damkar iki. Mbak Wi. Lah iki kudune damkar, nek ora damkar ya ora iso no. Few moments later. 괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아. Mel, kamu lapar nggak? Iya nih, ke kantin bareng yuk. Ayo ke kantin mana? Kantin bareng aja. Oke, ayo. Kamu mau beli apa, Mel? Oh, beli aja deh. Mbak, mau beli ya? Silakan mau beli apa? Ini Mbak. Terima kasih. Ini, Mbak. Oh iya, ini jadi totalnya 10.000. Oh, iya, Mbak. Pas ya, Mbak? Iya, makasih.